Atau sebelah luar. Suatu hari kemarin saya tidak diambil. Aku berikut dengan uas dengan yang Semar. Bapak Semar nanti akan dikarikan sementara berjumpa semua. Kemudian sangat luar biasa berikutnya. Ayo semangat. Keluar bapak makan aja dan sok ini belum pengaruh. Atau yang di kelompok dari Koropan Browo. Nanging saya kalau berdatangnya lah tembakau lebari Naslimo. Kaget. Penerima namun pedas tanpa bunga-bunga karena berat takulo sadulo. Kalau personalipun dorong kepada niku. Wah kok kayak nek kowe iki modele guru sing tegel yang sarake siswa-siswaku. Kowe iki elek-elek karo Ndara Werkudara, ora elek-elek karo Ndara Janaka. Nek kowe iki bungah nek murid-muridmu dadi korbane negara Ngastina. Mergo kowe iki dijujuli dhuwit, kowe iki dijujuli donya karo pandhita model apa kowe iki? Wes cangkeme bakok, cangkemmu kuwi. Wis. Wis. Kok dikaro sapa-sapa?